Good night, everybody. Hello, Grandpa. Hello, how are you? How are you? I'm fine. How about you? Can you tell me about what's your plan this day? Let's come to the filming out in the $6 million man. Selesai. Yes. Kuwi kok The $6 Million Man kaya film barang. Aku ra ya Inggris to. Ayo ning kuwi judul film e. Oh. Yes. The $6 Million Man. No. Jepang. Oh, Jepang apa nih Jepang? Hi. Lah kok singkat banget. Oh, ngono. Ora ono Jepang kok. Mbah Sehana. Hi. Dong nek kene wong bareng aku ning Jepang kok biyen ya. Ya, aku ya hi karo kowe. Awake dhewe pas kulaanan kae lho, Kamboja. Sakura. Heeh, Kamboja Jepang. Kamboja Jepang. Edan Elisa iki. Piye pripun bahasa? Saya lincah. Lincah apane? Ya geraknya Lah gitu. durung nari kok lincah. Lincah sing kok Bahasa Inggris. Oh iya iki. Terlalu cerewet. Ilat ya. Apa kuwi? Apa? Terlalu cerewet. Terlalu triwis aja trewet. Oh, Triwis. Alias Triwis. basa Nederland Mulai lah. nyanyi. Oh, yes. Aspale larang. Iya. Tapi ini rano gembote. Dadine ra iso. Ra iso apa? Apa nek lagune rasah dinyanyekke nganggo gembot? Ora apa-apa. Nganggo apa? Nganggo cangkem. Yes, aku ora. Kira-kira dolar ora cangkeme iki. Mulut deh. Kertonyono. Biyen iki sehana, saiki sehana. Tapi untune ora ana. Ayo ora ana tenan kok untune kok. Ora, Mas. Wis ah kuwi lagune Kertonyono. Aku ki ora nesu. Ning upama kowe iki karo sing rande untu. Ya, priye? Lha. Carane gembot kowe mau, ora nggo kebot, getar sendiri. Oh, iso getar sendiri. Hari sira. Oh iya ya. Apa? Padha-padha. Oh. Iya. Apa, Pak? Ngene ora terus. Apa, Pak? Nah. Piye njaluk apa? Duet mong loro. Lah, terus jenengan ngapa? Ayo, engko nek telu dadi triet. Trio. Oh, trio. Trio ki bimbo. Duet ki sing didol sak gelas 500 kae duet. Kae dawet, Mas. Dawet ki sing wohe dipangan ireng ning kae duet, Mas. Duet ki sing dienggo renang kae. Hah? Kae oto, Mas. Oto ya apa? Otone tah cilik-cilik. Nah, ya dibawani. Mangga. Ya, digolekke jodoh sing sehono marai stroke. Iya. Sapa? Ayo Elisa, yo Kudune digolekke sing suwe semangat. Kok sing wis stroke. Stroke beri kene. Good night everybody. Hello Grandpa. Hello, how are you? How are you? I'm fine. How about you? Can you tell me about what's your plan this day? Let's come to the filming out in the $6 million man. Selesai. Yes. Kuwi kok The $6 Million Man kaya film barang. Aku ra ya Inggris to. Ayo ning kuwi judul film e. Oh. Yes. The $6 Million Man. No. Dari sini Mas. Yes. Grandpa Sehono, apa kabar? Baik. Kuwi nek ketemu sinden kok ngene iki kudu tata-tata. Mula saiki dagelan kuwi dituntut belajar beberapa bahasa. Lah aku bahasa apa? Nek tiba-tiba sinden iso basa Inggris,
Basa Inggris, basa Prancis ah. Jak omong basa Prancis. Vous appelez comment? Ini bedih. Apa? Ini bedih. Basa Jawa iki Prancis campur Jerman ya. Aku sok nang Jerman sok. Oh, Jerman. Sadurunge nang Prancis. Oh iya, Jerman ini bedih. Aku cinta padamu. Iya. I love you. Juga aku cintamu. Wow, ini. Ini. Juga cinta padamu. ini. Oh, ini. Ya ya. Oh, ini basa ngendi? Cina, Cina, Mas. Mandarin. Oh. Pinter Jepang. Oh, Jepang apane Jepang? Hi. Lah kok singkat banget. Oh, ngono. Ora ono Jepang kok. Mbah Sehana. Hi. Dong nek kene wong bareng aku ning Jepang kok biyen ya. Ya, aku ya hi karo kowe. Awake dhewe pas kulaanan kuwi lho, Kamboja. Sakura. Heeh, Kamboja Jepang. Kamboja Jepang. Edan Elisa iki. Piye pripun bahasa? Saya lincah. Lincah apane? Ya gerakane Lah durung nari kok lincah. Lincah sing kok Bahasa Inggris. Oh iya iki. Terlalu cerewet. Ilat ya. Apa kuwi? Apa? Terlalu cerewet. Terlalu triwis aja trewet. Oh, ceriwis. Alias Triwis. basa Nederland Mboh lah. nyanyi. Oh, yes. I'm a ganyi woman ya. Woman. Ganyi. Ya. Ya bingung dek. Wis dingklok terus wis bingung. Ayo Inggris e. Amang Inggris kok. What is your name? My name Sehono. Aku wis ngerti nek Sehono ki aku. Ayo Lah bener. kowe iki ditakoni jenenge what is your name? My name. Urung tekon. What's your name? My name is Sehono. Your name? My name is Elisa Ursar Alaso. Ayo, very well, thank you. Very thank you. Very thank you. Sik very well thank you artinya apa? Baik-baik saja, terima kasih. Oke, nek wong Inggris. Kok men diurutke kaya basa sik Jawa. Very well thank you kok baik-baik. Anak tidak apa-apa terus no what ngono. Tidak apa-apa. Tidak apa ya, no what. No what. 1 word, 10 word. Lut my road. Aku bedaan biyen. Dut mendut rong mairong. Apa dot my dot? Apa lute ning lendut? Oh, dot my dot. Teronge nongkrong. Oh. Tegese we terong ning pinggir sawah lho Mas Dadi. Lah iya. Ya ta, Sa? Iya, bener nggih. Wis mari le lara. Oh, nggih sampun. Pengestunipun Mbak Eyang nggih. Iya. Ah. Apa? Mbah Eyang, Nek mbah nek eyang. Anakku wis tuwa banget. Wis mbah eyang iyut. Ya. Ngungkuli anggur ya. Orang tua ya, Orang tiang tua. sepuh. Menika Mbak Elisa. Mbak Elisa ya kula nika si Hana. Saking lambemu. Lembe kula. Alah. Iya. Palao. Lambe lu. Lambe lu. Niki minangkani pamundutan. Wau niki onten nyuwune Kartonyono nagih medho janji tapi ne. Kok tur neh tas. Iki lho, iki duwite. Nagih janji. Iya. 300. 300 tapi dalan ki aspale larang. Iya. Tapi ne ra ono gembote. Dadine ra iso. Ra iso ya apa? Apa nek lagune rasah dinyanyekke nganggo gembot? Ora apa-apa. Nganggo apa? Nganggo cangkem. Yes, aku ora. Kira-kira dolar ora cangkeme iki. Mulut nggih. Kertonyono. Biyen iki Sehono, saiki Sehono. Tapi untune ora ono. Ya ora ana tenan kok untune kok. Ora, Mas. Wis ah kuwi lagune Kartonyono. Aku ki ora nesu. Ning upama kowe iki karo sing rande untu. Ya, priye? Lha. Carane gembot kowe mau, ora nggo kebot, getar sendiri. Oh, iso getar sendiri. Hari sira. Oh iya ya. Ih, apa yang
lagune. Imduru juni janitan nudrate Amir kedente bu homorihe Ay kentire Kok tekan kentire barang ki piye? Oh bahasa India no kentire yo. Apa kono ya ora ana wong kentir Mas Kiai. Ya ning basane ora kentire kok ya. Lah apa? Aku seneng realisasi. Ya termasuk anu lho. Dagelan cerdas iki. Basa apa-apa iso iki mau bar nyanyi India. India. Iya. Nek Indonesia sing tok senengi lagune sapa? Lho, apa-apa iso, Mas? Apa-apa iso? Iso. Lagu kuno iso? Kuno iso, wis rusak wis iso kok. Wow. Saking tuane lho Mas. Oh iya. Ya to sa. Ya iya bener. Napa contone kuno? Apa Pak beda iki Pak? Misale kowe nlantuke lagune anu sing kae malu aku malu. Terus piye? Pada semut merah. Luar biasa. Cerdas pancen. Yang merayap di dinding. Berbaris. Merayapi cicak ya dodo semut. Merayapi cicak. Cecak iki nek semut. Oh, ngrumut Mas. Nek semut. Yang menggerumut di aduh ya elek ya Mas. Elek. Kok jegane rapal dene apa-apa. Kau menatap curiga. Iya. Waduh. Seakan penuh. Wes ke badur rong to? nek mangsul iki getek ngono. Iya bener. Aku malah wong kecemplung jombang. Penuh aku ngono ngenai kata kunci ini loh. Iya bisa jadi. Oh iya. Oh iya. Iya. Penuh. Hah? Lanjutnya mau penuh. Oh iya. Seakan. Wis ra kuat pokok lendet-lendet. Aku kampet nguyah iki ne. Oh iya. Kowe iki Elizabeth duet ro kowe kepoyoh kok anjan. Biar tok tatur Pak. Ya peka aku ne. Ora sode. Kaya cah cilik ditatur ya. Nek dek bayi ra apa-apa. Gedene semene kok ditatur. Kene. Ya. Nggih niki wau nek sing niki nyuwune gubuk asmara nek sing batik. Podang kuning ya pirang-pirang nggih wonten nggih. Napa podang kuning? Nggih siap. Heeh. Ki engko isih ana Tatin kok isih pisan kes ki. Pisan neh Tin. Pak Tumiono ngersake rujak jeruk mau dipinangkani wis ditampani dite. Ah, 500.000 we. Senajan jeruke kecut ra apa-apa. Ning kudu dirujak ya. Ya engko karo Ayu berdua. Heeh. Ayo ora plupuk ngono lho. Pelupuk ki napa? Aku mau lancar. Oh lancar jelas iki tak wis tak jelas-jelaske ngomongi ya tak jelas-jelaske iki carane artikulasine godhong kaya ngene iki ne. Oh bar gara-gara agek cakilan. Aku le nyora mako cakil. Watatidak. Ya. Nadyan wujuh teraimu mong peksi Neno agawe talining prangta ki maksudnya apa? Maksudnya anu mendekati. Oh, tak kira dari peksine. Enggak mau cinta kok. Peksine. Peksi semono wis brodol wulune. Wis ra gacor Mas nek brodol. Kok nyekukruk kae karo tilang-tilung ngono. Bapake gemujeng. Krungu brodol. Berarti ngene bapake sajake wis tilang-tilung ya. Ya ora, wis arang. Alus manis tur mrak ati Neno wis wenggon kula golek
isi podang kuning ipo bunga hengatiku iki kok kaya bolomu kae to Pak. Boloku sapa? Bolomu sing nganggo rambut dawa kae lho. Oh sing joget-joget. Iya, sing joget-joget kae senengan deklamasi karo pas bawa karo. Ono ora iki? Ono. Iki pengkantine. Aku ganti kok. Rambutku ya dawa. Oh, Hendi. Ning dienggo mbahku. Oh. Nyanding bisa dadi ombo tombo ya mangga nggih esuk awan ning omah ya esuk awan ning omah wis ora krasa uyuran golek sing tak sayang mobang diterangku golek ora krasa esuk awan wengi
Bener, Mas. Piye? Arampo mah kekejek. Ayo pambegane yang ngono kuwi, sipate sinden dhewe-dhewe iki werna-werna. Ya, iki mau Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Matur sembah nuwun. Ayo Mbak Tatin karo Mbak Ayu jumeneng meneh. Ya. Loro. Ngaturake rujak jeruk iki Bapak karo Ibu Tumiyono isih kepareng mirsani streaming. Oh iya. Iya Mak, iya. Ini loro kabeh. Jenengan tengah mriki, Mbah. Nah, iki. Nah, milih sing kiwa apa sing tengen? Ayo 500 sing ora. Aduh. Gayane mangat gedhe terus ngedep loro kok ngleling. Ah gedhe-gedhe. Halo yuk. Halo. Iya, Bare. Hah? Kok nek apa? Iya, Bare. Piye kabare? Oh, apik. Ya, dadah. Apa? Padha-padha. Oh. Iya. Apa, Pak? Ini ora terus. Pak? Nah. Piye njaluk apa? Duet mong loro. Lah, terus jenengan ngapa? Ayo, engko nek telu dadi triet. Trio. Oh, trio. Trio ki bimbo. Duet ki sing didol sak gelas 500 kae duet. Kae dawet, Mas. Dawet ki sing wohe dipangan ireng ning Kae duet, Mas. Duet ki sing dienggo renang kae. Hah? Kae oto, Mas. Oto ya apa? Otone cah cilik-cilik. Ha. Ya dibawani. Mangga. Ayo. Neno. Ya. Kur aksi saja kok. Ndak ada maksud apa-apa. Oke. Bojomu ngapa bojomu? Turu kata. Cak ngantukan. No ya apik nek libukan kae. Apike piye? Ngawur. Ya. Nirokke lambemu lho. Nyenengke. Iso kemitir. Lambe kok kemitir. Hah? Menggema. Tan. Ngapa lho, Mbah? Aku ki ora ngopo-ngopo kok. Nek Mbak Tatin piye? Demes. Apane? Dadi ora ono. Iso ngapusi lho, Mbah. Kowe upama ning tengah ngono sikep wong loro gepeng lho kowe. Heh? Gepeng. Tengah ngono sikep wong loro. Ora gepeng. Seneng aku malah. Ngapa? Heh? Aku iso nang tengah jemi Piye? Ah saking tipise aku ki lho. Heeh. Tripek ora to. Gapalum. Ora lho, kok nek tak kekep kerise nyogok no. Ayo kuwi digdayaku kur nang kono kuwi. Lah iki nyongat semene lho. Senajan cilik. Ning pusaka aja tok ino. Lah apa jenenge apa iki, Mbah? Kris. Kris apa? Kris kebakaran. Uduan apa? Udu apa jenenge kae? Senggol modat to? Heh? Udu. Iki ora disenggol wis tetep ngono kuwi wis. Delane lho. Kuwi wis permanen Diajeng. Napa inggih Kang Mas? Ayo. Kula. Ya wis nek krungu.
gol-goli ya. Ya wis kaya. Aku tak meneng wis atok. Atok pepet loro ya karemu. Sing penting malam ini aku bahagia. Bahagia mergane apa? Kenapa? Loro ya, Mas. Nang omah siji angele ra elok-elok. Loro dede. Dede, Mas. Dedenget. Apa kuwi? Gede-gede banget. Oh, dedenget. Apa? Ora apa-apa. Yo. Tan kandhatan sah iki necer rujak iki necer jero kaya sesek rumah satu anteng neng layah lambah kula Jawa lomboke sapa lombok bosok mau ya ora apa-apa ya sok ora suwe bapakne dole wis teko joget ya. Mangkene
dipocongke salah siji Mbak Ayu apa Mbak Tatin. Ya. Nggih Mbak Ayu mawon kula mau sampun nggih. Ki ana nawala meneh. Ning sajake lagi rawuh ki Mbah Gita iki sebabe. Pripun? Keluar Mbah Gita Mayudan keluarga Dam Truk. Dik Heru nyuwun lagu Podang Kuning. Lha iya. Monggo wis bar lagi diaturake. Pokoke sing nyekar Mbak Tatin tercinta. Oh iya. Nuwun. Wah, kabeh Mbak Tatin. Itu uangnya buat siapa? Nya. Oke. Podang Kuning wis diaturake. Ya wis engko apa pleci coklat apa. Iya. Apa gagak hitam. Atau nggo apa to, Tin? Lah napa to, Mbak? Kok meri meneh? Ora meri nek kokean ki bojomu le bengep malah. Nyoranya tak kei. Nek kur lemek wis duwe. Ha kok kur naik kerdus. Kerduse bendina ya? Ha iya. Lah piye moh kerdus? Arep. Ya nya. Ndi to? Iki. Oh, tau nek kuwi. Lho, nyekeli dit iki lho. Inceng beda ya. Le tak inceng duwite kok. Ya yuk. Ya, bapani yo. Dehem sik yuk ben seger. Suarane. Dem kok seger. Ngono. Nah, ya wis pancen bocah kok geleman dikon. Ngelmu iku kalah kone kanthi laku lekasela wankas Tegese kas. tegese kas nyanto sani Eno. Satya Putya pangegese tur angkara sampun Pak. Ya, matur nuwun. Napa jenenge? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh tak pun nggih Mbak. Oh, ya ana hati-hati ya. Nggih. Ini hati-hati. Ben apa? Heeh, wae. Syukur ya. Anu, anggere kok kandit mah bengep. Nanti galak mau. Semelang dijaluki. Nggih. Sik enten susulan, Mas. Napa? Oh, wedang nggih pun monggo pun. Boleh susulan wedang. Aneh-aneh wae ora. Ya. Ya Mbak, setengah siji luwe. Oh, nggih. Ya, mengke diteruske gara-gara. Sampeyan tekan gara-gara mboten? Derek. Lho kok derek piye? Menika wau kan gara-gara. Oh, ayo ora. Nggih masono raketan karo antuk-antuk. Oh, nggih. Oh, iya soalnya kayak derek ki ngono aku njaluk tekan gara-gara engko sik tanggung jawab aku. Mengke kalih mboten napa-napa. Loro piye maksudnya? Panitia nggih panjenengan ugi Bengep lho nyekel dudu kau. non Bengep. mboten. Awang Tatin wae bengep kok. Ayo kelemon kok. Nggih, ngaten aja. Ya, iya. Terus ki dhisik critane no. Ayo mak tak dereke yo nggih. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning
Warana tarlen saking liyep layape ngaluyung pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati Om tan kawusa manjing wonten Gumpit Sanggar Sangaruk Nono Gandaka Capuk nalika semanten ora kaya ing mapan wonten ing Taman Kadilengleng nunggih Sang Dyah Ayu Dewi Banowati sak pejagong lan pajaripun Lurah Semar nenggih Ki Lurah Bagong ndadosaken kaget sangganing para emban ingkang manguningani dhateng solah bawanipun Sang Dyah Ayu Dewi Banowati wau. Kembang popong terate bang rerayungan loma lengkung tumalong urung mambat wit ya wis semu kang mawor raras topat wis sawetara wektu nggonmu mapan ana ing Taman Kadilengleng Bagong aku wis kandha karo kowe to ora sandadak duwe rasa ijiga kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi aja walang ati kang dadi atimu mula kowe sak lumrahe wae wong apan iki wis tak keparengake ento Taman Kadilengleng ki darbekmu kene iki ya wewengkonmu Ngastina kuwi biyen darbek ing Sinul Prabu Pandhu Dewayana tur ta kowe tau tate lenggah ana ing negara Ngastina lah kok dadi kaya wong bingung kaya wong kaya ora sak biasane mapan ana negara Ngastina kowe Bagong Pekewu mboten kepenak ati kula niku arep jukuk wedang dhewe rasane Pekewu dingetke kalih abdi-abdi sampean tobat ora apa-apa kayandanku kabeh yen nganti nyendu swara karo kowe matur karo aku abdi mesti tak lereni tak pecat saka negara Ngastina wah nggih mesakake ilang sandang pangane Bagong wonten dawuh apa to sababe dene Banowati bareng kowe sowan ana negara Ngastina atiku seneng atiku bombong atiku bungah ora tau sedih
Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku tobat jebul tinemune ngendikaning para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tentrem, wong bungah, wong seneng kuwi ora mergo bandane akeh, derajate dhuwur. Nanging nggonmu mapan ana negara Ngastina, utamane ana ing Taman Kadilengleng iki, kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bungah, atiku krasa seneng Bagong. Karang iso kula nggih mung ngoten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged. Kula niku wong sekeng, wong ora duwe, kula wong kere. Ning nek Gusti Banowati bungah merga kula nggih niku nggih mung mbok menawa mung kebeneran mawon. Lah tobat saiki kowe tak tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Kowe lah bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun kula wong lanang duwe kewajiban goleke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Tobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirem pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasa bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nek abdi wis biasa. Nek abdi wis bendinane, nek ming Panakawan niku wis pancen kula niku didadekke Panakawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Tobat aku tak crita karo kowe ya Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Saploke kowe nang kene kok rasa tresna karo Prabu Duryudana kuwi suda. Piye kowe maksude? Saploke kowe nang kene tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi suda. Terus suwe ning suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong, tobat apa ya nyata apa ya ora pendak-pendak aku ki tansah mapan ning kaca gedhah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki Bagong ning ora bener kena apa aku ngrasake rasa seneng nanging yen bener lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning umpama tak tolak mesti atiku lara. Rada serius iki ketok iki. Maksudnya pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong, nganu piye? Anune sapa? Tobat kowe kok kayane kok kaya kebangetan nggon pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok keklumpukaning rasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong, karo kowe Panakawan. Ngapusi asli ngapusi. Terus saniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya, ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda, tresnane kalih kula niku mboten mungkin, mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dingendikake tenan napa ya kelakon. Ya tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon Bagong. Serius? Iya tenan. Dados sampean tresna kalih kula. Iya Bagong, aku tresna karo kowe, mula kowe ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Aja ndodok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora. Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa, wong yo nyatane aku wis ngandhake tresna karo kowe kok Bagong. Jane yaning talaga. Kati langit mambang tantepas wulan. Ora sasulo. Saking bungah-bungahe pikir kula. Ora sanggo pikir kula, pikirku mau, pikirku.
Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku. Mesti aku dhewe sing gedhe abikan. Arep saka ngendi iki aku? Tobat. Lah rak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, ora rasa basa. Ora basa piye? Kowe ndelok aku Yayi Dewi ngono. Alah, wah, gendeng ngimpi apa aku iki. Oh, ya anu sapa? Yayi Dewi Banowati kula wonten maring adawuh Kang Mas. Modal teng Cremut ndasku. Kersanipun menapa? Bobok ya. Lho. Lah tobat jujug lho. Ana engko ora bubar malah ra sida ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora mung gedhekke atine Bagong. Mboten Pak Topan lho. Kula menika prames mari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Supados kula menika saged ngajeni dhatemenipun Kang Mas Bagong. Waduh, wis ora mulih ra apa-apa aku yakin. Yen bojoku modar ning omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana krewekan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nyibaratipun menawi panjenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Menawi panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Astina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi. Inggih, mila mekaten. Mila ing saking menika panjenengan sampun ajrih menawi ngantos samangke wonten sinten kemawon iki mlebet wonten teman adilengleng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyembadhe ngayomi dhateng Kang Mas Bagong. Asli inggih saestu. Ing rikat lampahing rata tanpa antara prating sukuning Argaram kang tumingal ing bong boten pantara dangu praptaning nalindring Mandura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman kadilengleng kagiat njula kepati Sang Dyayu Dewi Banowati wau.